suge rawuh para pamirsa sampeyan nate mboten mirengaken tiang ngenikaken kok rasane kaya musik kayata saben tembung niku dipilih kanti ati-ati hati, -hati nggakwe irama sing penak dirungokake kados-kados niku wonten aturan sing boten kasat moto tapi sakit kita rasaken Nah, kalau jangan menika kita bade bongkar rahasia niku Wow Job mongnggo dipunpirengaken unn-unen menika becik ke ala Allah ketoro saka dipunambali ambali-maling nggih becik ketitik ala ketara. Nah, raos saking wonten pengulangan swara i ing tembung becik ketitik lan suara a ing ala ketara. Pola suara sing baleni, niki sing gawe ukara krosa mantep lan gampil banget diapalne. Lah nggih, niki pitakenan utamanipun, geneng apa ukara niku wae wow, ora mung bener artine, tapi kok yo krasa pas banget ing kuping kita. Janjane ana potok ing burine susunan swara sing apik nikwa wow. Oke okay, Monggo kita wiwiti saking babagan kapisan suaraning kalesan nah Niki maksutipun suara sing indah ing ukara-ukara basa Jawa niku jebul duwe hubungan sing raket sangat kalih konsep bebener lan harmoni ing budaya Jawa dados kanggone tiang Jawa ukara sing unine api sing unine harmonis niku dianggap luweh mantep lan luweh saged dipercaya keendahan suara niku kaya dadi tando menawi isini pun gadahi nilai spiritual lan sosial ingkang luhur intini pun suara sing laras nggambarakan keanahan batin lan jagat sing ugi laras nah konsep ingkang nembe kita rembak niki wau jenengi pun, Seni ngolah swara ing basa Jawa menika dipunwastani purwo kanti. Monggo kita padosi ngartos tegesipun kanti langkung lebet. Kampele pun, purwo kanti niku caranipun tiyang Jawi namel rima utawi mbalenis swara supados ukaranipun langkung endah. Nanging, niki mboten namung kagem kekuritan longge, purwo kanti niku digagem ing obrolan padintenan, paribasan, ngantos tembang, supados pasaning pun krasa luwih urip lan luwih ngrasakake. Copi, sak menika kita bedah tembungipun. Niki menarik sangat. Purwa niku artosipun wiwitan, lajeng kanti niku artosipun ngancani utawi ngandeng. Dados, purwa kanti saget dipun artosaken minangka swara ing wiwitan sing nganti utawi nuntun swara-swara saklajengipun dadosaken setunggal rangkean ingkang wutuh len harmonis. Purwa kanti niku gadah tigang jenis utama. ingkang dipun sebat guru utawi panuntun. Saben guru niki gadah aturan piyambak-piyambak babagan swara nopo ingkang kedah dipun ambali. Monggo kita bahas setunggal-setunggal. Monggo dipun pirangaken tulodo ingkang kapisan, ati karep bando cupet. Jopi dipun rausakan, wonten suara vokal E ingkang dipun ambali ing pungkasan tembung, ingkang meniko ing karep lan cupet. Pola kados mekateniki ingkang dadasaken ukaranipun kados gadah melodi. Nah, jenis ingkang nembe kita pirengaken niku naminipun purwakanthi guru swara. Fokusipun gih menika ing pengulangan swara urip utawi vokal kados a, i, u, e, o. Tujuwanipun supados damel harmoni kados wonten musik alat ing lebetipun ukara. Sakmenika gantos nggih, monggo dipun katosakan, sing salah bakal seleh. Wah, cita sangat nggih. Suara konsonan SC dipun ambali terus-terusan ing wiwitan tembung. Efekipun benten, krasa luwih tegas, luwih terstruktur. Jenis nomer kalih menika dipun wastani purwokanti Guru Sastra. Ing meriki ingkang dados panuntun nggih aksara utawi konsonanipun. Menawi wau guru suara niku katus melodi, nah guru sastra niki katus balunganipun, maringi struktur lan irama ingkang kiat kagem ukaranipun. Lajeng tulada ingkang kaping tiga. Niki rada kompleks, monggo dipun gatosaken tembung bekti. Tembung bekti ing pungkasaning ukara kapisan, aseng bekti. lajeng dipun ambali malih ing wiwitaning ukara salajengipun, baktine kawula marang Gusti. Nah, niki naminipun purwa kanti guru lumaksita. Saged ugi dipun sebat guru basa. mbungi pun iku kados-kados melampah saking pungkasaning ukara setunggal lajeng pindah tewiwitaning ukara saat lajegipun dados-kadosrantai Te ini ndamel aluripun cerita luwih lancar lan nyambungake gagasan setunggal dan setunggalipun kanthi endah dados ceka Aosipun mekaten guru swara niku ngagem vokal kagem damel melodi Guru sastra ngagem konsonan kagem struktur Lan guru lumaksito ngagem tembung kagem nyambungaken gagasan. Tigang-tigangipun niku piranti supados basa jawi langkung endah lan bermakna. Lah terus pripun caranipun piranti-piranti niki wau dipun agem ing tataran ingkang langkung inggil? Cepulipun purwakanthi niku dados dasar keindahan ing salah setunggaling wujud seni jawi wi ingkang adi luhong. Nggih leres, inggih menika tembang macapat. Saged di wastani, niki puncaipun pengageman Purwakanti. Tembang Macapat niku pun ketat sangat. Lah Purwakanti niki dados lapisan seni ingkang dipun tenun ing lebetipun, dados akan tembang niku mboten namung aturan, ananging ugi gada jiwa. Tembang Macapat niku dipunatur dening guru sanesipun. Wanten guru gatra, ingge menikot cacahing lare utawi baris. Wanten guru wilangan, ingge menikot cacahing suku kata saben larik. Lan wonten guru lagu, inggih menika vokal ing pungkasan saben lare. Nah, ing sak klebeting aturan-aturan baku niki, para pujangga ngagem purwakanti, kagem ngolah tembung-tembungipun supada selangkung endah lan luwih nges. Lajeng pitakenanipun, napa purwakanti niki taksih relevan ing jaman sak niki? Nopo niki namung babakan sastra lawas kemawon? Wah, jabulipun boten. Kemani pentase saged kita piringaken nyantos dinten niki. Purwa kanti niku sanes konsep sejarah sing mandep. Niki tradisi engkang takse gesang utaminipun ing musik populer Jawi kados campursari. Prinsip harmoni swara niki terus diwarisakaken saking generasi teng generasi. Nah, niki bukti ingkang paling gumunaken. Cobi dipun bandingaken wonten paribasan lawas rukun agawe santosa cerah agawe bubrah. Rimani pun wonten ing swara A ing pungkasan leres. Nah, pola ingkang sami persis inggih menika harmoni vokal lan konsonan niku ugi dipunagem dening sang maestro, The Godfather of Broken Hearts, almarhum Didi Kempot. Panjenenganipun ngagem Purwakanti kagem nyariosaken bab katresnan lan loro ati, dadosaken lirik-lirikipun gampil dipun apalaken lan krasa Jawa sanget. Niki bukti nyata menawi Purwakanti tak se si relevan. Dados, pun pripun? Purwakanti niku saged kita anggap kados DNA ni pun komunikasi coro Jawa. Niki sanes pajangan utawi hiasan kemawon, ananging sistem dasar ingkang nedahaken coro pandang tiang jawi dumatang jagat, sedayani pun kedah laras seimbang lan endah. Malah bebener niku kedah dipun ucapakan kanti coro ingkang leres lan endah ugi. Minangko pungkasan monggo kita saminggalihaken setunggal pitakonan iki. Menawi wonten boso ingkang kados-kados sengaja dirancang supados ngasilakan harmoni, kiro-kiro nopo ingkang sakit kita sinaoni saking nilai-nilai inti budaya ingkang layarakan boso kasebut. Mugi-mugi, andaran meniko saged paring wawasan enggal. Maturnuun.